Tuku pancing meneh. Info iki gending ngene koncoku 15.000 butuh duit lagian. Aduh, belet. Aduh. 15.000. Tenan orang pancing 15.000. Pak. Nah, kancingku tukunen 50.000. Lah, aku ora seneng mancing kok. Udah lho, 50.000. Lah, gawe nak oleh. Wis, selamat, cepet. Tak menungsane kang ku metu. Aku tak ngowo pancing kaya. Anti. Dioseng-oseng ya enak lho, Pak. Godhog ya empuk. Ndi Bu, pancing mau? Pancing. Kowe mah pancingnya tukune piro? 15.000 to? 15.000. Tak goleke batino. Ya kowe sing 20.000, sing 5.000 tak aku wae. Lha bodol sapa? Kocin ke? Kocin iki pancingku. Iya to, Pi? Piye to kocruk ke? Kok digoleke bati kok malah kosel-kosel ke?